Jeng miring wong telu ngadeg meneh bareng. Wes sisake. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Bondo tapi penyanyi mas digolek ke koyo ayo mas ayo ya ayo mas kijeng mireng kijeng mireng hetan kelanjen kucing kanggo rebutan iki garapan mas. Iya. Ngono kuwi kudu nganggo Jalali. Lho, lali janji entak tung dondang bokmu, entak tung dondang bokmu, entak tung dondang. Ya, hae. Ya. Ya. Tuh, parian, sabar. Ayo. Sapa mas sing parian? Iki mau toh. Apa mas? Jenenge wae Eva Kendirowati wis ngono kuwi. Kaya ngene kok melu lomba dangdut akademi kon menang. Ya ora. Kilap kok. Kilap ngene iki malah ciri khas. Kita ayu kok kentir. Mulane ya. Anake ra dadi-dadi. Umpolae kaya lele digedhek ngono. Padahal wis tak taleni lho. Gusti Allah, mbok taleni apa? Tak taleni lakban. Aku parian. Ya, parian. Anggo Pak Widodo. Ya. Kudak nengororo Pak Widodo mugi panjang yuswa Mas Zemiri kita akan mulut lewat yang rakaka ayo mas ayo mas tak urus e pariamu mau piye kanggo Pak Widodo piye? Kuda. Heeh, kuda. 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 Kuda jaran iki lho. Jaran-jaran to kuda. Oh iya, gandeng basa Jawa. Rupa kuda. Kuda masa kanggo Pak Widodo kuda ning ora-ora. Berat piye. Kuda. Kanggo buke genti. Kanggo buke, kanggo. Bu sinten? Buida. Buida. Ya. Kuda nek Pak Widodo kuda. Buida. Kuda hibrida kumpul hibrida cacahe kalih ibu ida mugi meteng malih Gusti Allah kek nanggap campur sari Allah kijeng miring ngono kan padune gelem di anu ganti tanggap meneh kanggo Eva kanggo Eva kanggo Eva ayo monggo kowe melu ngene papa is Papa istri Satimah, Eva mugi Kusnul Khotimah. Amin, Allahumma, amin ya Allah. Eva ini jenengan, Mak. Yo, parian. Tutuke. Mas,
Masum. Jambu apa jeruk, milih pupu apa batu. Gusti Allah batu ngerti mas. Joketi campur sari ya. Dan joketi apa, Mbak? Joketi motor lewat. Asik.